alon apik. Hup, kodam iki entung. Lho. Kok saged kodam entung? Entung iki Dame dalange apa, Mas? walang sangit. Ayune mripate itepe untune kupinge patuke jakute gulune oh Rama irene kok ndingkluk. Hak Iki kowe nyawang kene bayar. Rama ki ndur ngisor ki Romi. Tak tonyo mbledos ning kok. Ya Wonten Mas. sak madya ngono. Sak madya. Perci iwatan paku lingan laku mulon-lonan saka kidul menyang ngalor nduk lon-lonan coba tak nyawang lakumu kodame kepiye coba alon apik hup stop Kakang Mas kodame kados pundi Kodame tak delok kodam iki entung. lho kok saged kodame entung Entung iki sing dibungkus urung ketok indah ning yen munggah utawa selesai dadi kupu-kupu ketok indah yen disawu. masyaallah iki kodame entung yen kodame dalange apa Mas Walang sangit. lah dalang kok walang sangit ya ngopo Walang sangit ki yen didemuk ora bakal mampu. Ning Mas Dalang ki paribasane sebegitu ditimbali warga masyarakat Ploso lan sekitarnya. Insyaallah begitu jenenge bakal muncar arum sak indeng jagat Nusantara. Ora enek walang sangit kok arum. Kapok sisan kowe kok. Walang sangit yo sengak kuwi kok iso. Lah iya. Tegese iki mampu kabeh ngono. Timbang kowe Apa? tekek. Iya jane aku. Perci iwatan paku lingan Gede dhuwur, putih, ganteng, suarane apik. Gak nek guwake kowe. diguak kok saiki kok. Apa ya? Diguak. Oh. Diguak itu dalam arti diguak eleke. Terus dituwuhke meneh apike. Ngono. Ngono ta, Jo? Tuk. Mbok. Kandese luwese aduh nimas kowe iki mbok omong ngono lho Lah wong sing sampean gandrung kok ngomong. ya kudune kados pundi to Kang Mas wonten perjalanan ngono lho Iki mau Pak Pranoto Adicara kuwi senengane pramen ketoprak. Lho, biyayene sik lenggah ku lho. gampang kok golekne ketoprak sing penak Arah ngendi? Arah ngendi? Iya, ganti karo sampean. Wah, cak aja nek. model kayak bakul sumpil perapatan Demangan Kon iki. lambo kok teko aku gandese Ayune sesuk neh ki nek ndek dhuwit nabung. Lho apa? Artis sok tangan kaya kos kaki. Ngene iki nek gandeng lho imbang. Lho. Aduh kacae. ini malah kreatif dalam berkeluarga ngene iki. Apa Sing bungane? wedok putih sing lanang ireng sobel ndek anak kaya ula weling. Nyosor ditokmu iki kok iso. Ngono. Ulom. Ulamu kok ulamu. Ya ulaku ya. Ngono. Gandese ayo. Ayune aduh nimah. Sing wedok kok mek meneng tok entak tatut. Aduh Kang Mas kaya-kaya kadudut manah kula lho Kang Mas. Ngono lho. Ayo njajal. Ora ana wanita liya sing tak tresnani iku jaba mung kowe cah. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu to Kang? Kurang cilik, suarane kurang cilik. Kurang cilik. Heeh. Napa saestu to Kang? Iya bener. Iya. Napa saestu to Kang Mas? Iya. Kuwi bener apa sing tak muni kowe mangkul? Saben-saben kula mirsani panjenengan. Ayo. Saben-saben kula mirsani panjenengan. Kaya-kaya wonten gambar panjenengan rupa panjenengan lho Kang Mas Putu. Kaya wonten namung rupane panjenengan lho Kang Mas Kluthuk. Mosok kaya ngono. Inggih saestu. Kala wingi kula jangan. Ayo. Kalau wingi kula jangan, Kula udeg jangane. kula udeg jangane niku. Lho ngono. Tak tapuki lho kowe kok. Lho, ngono lho. Lho, Kok kaya enten rupane jenengan. kok enten rupane panjenengan. Kuwi tresnamu karo tresnaku gedhe cah. Kula goreng tempe. Iya. Kula goreng tempe Teng dhuwur wajan. teng
dhuwur wajan. Kaya enten gambar sampeyan Mas Kluthuk. Kaya enten gambar panjenengan Mas Kluthuk. Yang ngono kuwi tresno karo aku. Inggih. Kula ngudek wedang Mas Kluthuk. Kula ngudek wedang Mas Kluthuk. Teng jero gelas. Teng jero gelas. Kaya enten rupa jenengan Mas Kluthuk. Kaya enten rupa panjenengan Mas Jebul Kluthuk. gede tresno marang aku cah. Leres. Leres. Kula sakit weteng Mas Kluthuk. Kula sakit weteng Mas Kluthuk. Pas ndodok. Pas ndodok teng wingking. Metu. Metu. Kula toleh. Kula toleh. Kok kaya gambar jenengan. Pancen aku kaya telek. Kowe ra tegel ta muni ngono iki. Los bae karo kuwi los bae ngono. Pas jebret. Ning kuning. Ning kuning langsungan. Loncer kuning ginawa liyan. Ayune mripate itepe undune kupinge aduke jakute gulune oh opo Sing terakhir kok opo iki? aku rawani aduh nima intene pun kakang Nyapa to kok ngono ki terakhir. Lumampah ngadicara kairingaken ungelipun kodhok ngorek. apa neh harusnya Kena. Dhewe dadi manten. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih. Sampun kawistara kabedol saking Kapi Dalem Agung Pos Kampling cumangkaing pinanganten kakus kakung Kakung jumbleng cumangkaing pinanganten kekalih ingkang putri pindho widodari tumurun saking kahyangan alirap lumampahipun temanten kakung kagandeng temanten putri pindho temanten kakung kenging setruk kowe iki yo mlakumu sing gagah lho gagah nyene gagah gagah wis ngene iki pol wis gagah lah mas aku wis mbok sito gagah cok aku wis gagah Sungkeman ayo dadi mboke nggih apa neh Pak ambil kursine kalih Pak kursi kalih niku Pak oh walah ing samangke kadherekaken keluarga agung ingkang mijil saking tlatah Surakarta hadiningrat alirap lumampahipun temanten putri kagandeng temanten kakung nut lumangkaing suku kedeping netra ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngajengipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu Dumawah Prespati manis panggihipun diajeng iwang pikantuk Jok Lutuk Harahap Muhammad Sokeh bin Ajibek ing samangke sampun kawis tinggal para juru ladi ngedalaken pecel kuwi lho pas ngetokne pecel kuwi lho becek berarti wong iki becek ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngandhapipun Kanjeng Rama anjir tuwin Kanjeng Ibu ungelipun kodhok ngorek handherekaken lumampahipun pinanganten kekalih ing samangke lumebet wonten ing adicara sesungkeman sungkem dhumateng Kanjeng manut pranata cara lho kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama Rama. Rama irene kok ndingkluk. Iki Kowe nyawang kene bahaya. Rama ki ndur, ngisor ki Romi. Tak tonyo mbledos niku. Romi ki rene mikir kuat ora. Ndangak. Kowe nek ndingkluk ki sinyalku lagi apik-apike. Ndingkluk.
Ayo. Rama, Kepiye, Nduk? kula nyuwun donga pangestu panjenengan Rama. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih Mas Jo Kluthuk Harahap bin Sokeh. Saged to ngantos kakeng lan ninen-ninen nggih Rama. Ya ndak pangestoni ya bocah ayu muga-muga anggonmu bebrayan ora ana nyandung sawiji apa wae lelakon sing ora ngepenakke anggonmu bebrayan ya. Muga-muga iso kanggo jimat kanggo lehmu bebrayan selawase. Injih Rama. Sampun paripurna temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Metune. Ing samangke gilir gumantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Rono ae. Kok ibu arep mbok sayangi ya ngapa kok iso? Iki mboke le. Sembah sujud le. Biyen tau demenan karo aku. Mbok, Piye le? nyun dungane ya, Mbok. Muga-muga rabiku karo Iwang awet ya, Mbok. Ya tak dongake le. Padang dalanmu jembara kuburmu ya le. Iki dungane wong mati, Mbok. Padang lehmu golek rejeki, jembar nggonmu omah-omah. Amin, Mbok. Sampun paripurna, kosik to iki urung dikongkon kok iso. Kosik. Masa gak langsung ning kamar. Urung kok iso. Katung jamu. Sampun paripurna anggenipun temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya coba. Kanjeng Rama lan ugi Kanjeng Ibu paring sabda wedal pitutur dumateng pinangaten kekalih. Gilir gumantos Kanjeng Ibu dipun suwuni doa pangestu dumateng temanten putri. Ibu, ya. Ibu, iya Nduk. Kula nyuwun donga pangestu panjenengan Ibu. Nggih, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jo Kluthuk saged to ngantos kakek ninen-ninen nggih Ibu. Iya Nduk. Muga-muga wolo-wolo kuat to, Nduk. Menungso mung lelaku. Muga-muga wolo-wolo kuat to. Mergo uripmu kuwi lagi sepisan. Muga-muga hatimu iso wolo-wolo kuat to. Ibu kuwi jenenge Ibu Wolo-wolo. Ing samangke sampun anggenipun pratitesaken idi pangestu dumateng temanten putri. Ing samangke temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Ojo nangis yo, Le. Yen kowe nangis bapak trenyuh, ibumu trenyuh kabeh yo trenyuh. Bapak tresno marang kowe, Le. Iki tiba restati manis anggonmu bebrayan. Aku seneng mergo kowe wis entuk jodoh. Apa dilat bathukku lho. Bapak. Kula tunggu pangestu Bapak. Aduh ya Bapak. Le, cono le. Aduh ya. Romine pakmu piye le? Lah Kula nyun tunggu pangestu awet ya, Pak ya. iki ora iso awet mbok cokot tok. Bangsamu, Le, anakku Kluthuk Le. Nggih, Pak. Iki teko ning damparing kepraben samudraning katresnan anggonmu bebrayan yo. Kowe kudu manut karo aku yo. Aja nganti kowe nganti aku. Yen kowe nganti karo aku yo. Amin. Kowe aja lali ya. Bapak tresno karo kowe. Aja sia-sia karo bojomu. Tresnono yo Le. Kowe anakku sing tak cintai. Aja nganti gawe gelo bapak yo Le. Bapak yen gelo. Cek kae bapak ya. Wah. Apa ini anak dikampleng iki? Ing samake Kanjeng Rama. Sampun nekor iki niku. Oh, kok gendeng ya. Bocah edan. Kok ditemokne kok iso jejeki wong tuwa lho kok iso. Asal wae ya. Ayo kono. Mangsane